دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. سيدنا عمر waktu protes perjanjian Suluh Hudaibiyah. Wong Medina nek marana Mekah gak oleh balik nang Medina ya. Nek wong Mekah marana Medina kudu balik nang Mekah. Kan ngani ngoyo niki zalim nggih. Merugikan umat Islam. Sayyidina Umar protes. Sayyidina Umar protes. Tapi ini protes akliyae mawon, akliyae gak cocok karo akale nggih. Tapi terus tetap percaya Kanjeng Nabi. Jiwane percaya teng Kanjeng Nabi, apa atine percaya teng Kanjeng Nabi, tapi akale sing mboten cocok. Tapi dikandani Abu Bakar ya wis ya, iku Rasulullah itu tetap Rasulullah. Nek salah mesti ditegur Allah. Ya, akhirnya nge mboten protes, malah terus getun piyambake. Wah, aku iki piye? Kok gak hormat karo Kanjeng Nabi? Ya, akhirnya sodako poso-poso getuni dosane, nen? Getuni kelancangane, ngaten. Waktu Kanjeng Nabi berarti nyolati Abdullah bin Ubay, Sayyidina Umar nggih protes. Nah, Rasul munafikin kok berarti jenengan sholati. Tapi waktu niku dereng wonten larangan ya. Wala tusalli ala ahadim minhum mata abadong wala taqum ala kabri. Niku waktu Kanjeng Nabi nyolati Abdullah bin dereng wonten larangan, dereng temurun ayat niku. Bar nyolati nembe temurun ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abadong wala taqum ala kabri. Aja nyolati sira, sausine nyolati. Wonten hikmahe. Ya akhirnya pengikut Abdullah bin Ubay melok Kanjeng Nabi masuk Islam nggih. Asale ini orang munafik-munafik kabeh. Alladzina amanu, wong sing iman wa tatma'innu lan anteng kulubuhum bidzikrillah, sebab zikir Allah. Melok Kanjeng Nabi ku ayem anteng islah. Senajan cara akal kurang ana sing kurang cocok, uwis mengutusannya Kanjeng Nabi. Nah, upama utusannya Allah. Nah, upama Kanjeng Nabi salah Suluh Hudaibiyah tah nopo mesti ditegur. Kaya mau Kanjeng Nabi nyolati teteng Abdullah bin Ubay ditegur, tapi ditegur bar nyolah badhe nyolati. Ayo adi janjine Allah ala eling bidzikrillah. Kelawan eling Allah. Eling janjine Allah. Lah utawa eling iki Kanjeng Nabi mesti benere, mumpung Kanjeng Nabi urip tak perjuangno ya. Tak melok perjuangane Kanjeng, tak melok perang melawan orang-orang kafir lho, ayem nggih. Saiki Kanjeng Nabi pun kapundhut mundangu, tapi isih ana alul bait. Iki mesti onok berkah ya. Isi onok zaman biyen isi onok sahabat, isi onok berkah. Saat ini kari ulama nggih. Lan sebagian nggih ahli bait. Ha iki kari melok ngaji apa maneh? Ngaji Quran. Kali di resapi, kali dinikmati, syukur iso dilakoni. Lakoni kali melok ngaji ngaten mawon ayem nggih. Ala eling bidzikrillah kelawan zikir Allah. Eling maca Quran. Deres Quran, ngaji tafsir Quran lewat ulama, lewat tafsir Jalalain, lewat guru sing bersanad ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih.
Taqun dadi ayam apa qulubu pira-pira ati. Ayo qulubul mukminin ati. Senajan gurune nek ngomong gak patok cocok akal. Nah ini senajan mamane omongan kita niki kurang cocok akale. Sabar lah, sementing ayeme ngaji iku lho. Goleki nang dia yo.